Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho mewasah wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi era-eran. Padak warak mbalelo seri perangan Kopo Kendiri Meguru. Dalang sarta pendapuk katindakan Rokomas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara katindakan Rokomas Aji Soko. Asisten Sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Dimas Suyono Sakkonco. Tata dekorasi dipun tindakan anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Mbata. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansyah. Wondene Pangrenggo Busono dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Katindakan Ibu Supariana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Rokomas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Rokomas Gentong Kahwa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Desa Dengkek. Susanto ing dalu menika dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Wiranti katindakan Dimas Menik Widyawati. Wondene para kanoman karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Widara Kandhang. Mbok Surti katindakan Dimas Puput Jarmiati. Joko Lodang dipun paragani Rokomas Imam Sarjono. Wondene Joko Pilang katindakan Dimas Abi Rojali. Tekan salajengipun nggambaraken wonten ing Pantingrang.
Sunan Ngerang dipun paragani Raka Mas Aji Saka Nyai Ngerang katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati I Pulo Jatik kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto Adipati Cokrojoyo ing dalem menika dipun paragani Raka Mas Dedek Wibisana Sunan Mulya katindakaken Adimas Eko Pranoto Adipati Pathak Warak kaparagani Raka Mas Andi Prastyo Roroyono dipun tindakaken Mas Diah Maharani wondene Roro Pujiwat kaparagani Mas Tata Wulandari Kilodang Datuk Pulo Seprapat ing dalu menika katindakaken Bapak Begek Ari Warsito Kethek katindakaken Adimas Sabdo Giyanto Arpat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor Cak Sariman Adimas Rokim sarta Bapak Mogol Mban katindakaken Siciu Arum Somplak kabiyantu siswak Indah Kalola mekaten kula wau para kadang budaya sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika ita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran nuwun nuwun
aja salah ing panompo. Aku bali. Ngendi wae sampean lho, Kang? Yen wanci bengi kaya ngene iki, mestine wae aku sabet jagung karo kanca ruangku sing padha rondo. Iras pantes aku takon golek gawean. Jagung yo jagung jane rak yo ngerti wayah. Iki wis jam 09.00 lah kok ora mulai-mulai. Jeneng temantenan anyar ki rak yo isine pengen disanding ditunggoni. Aku ngerti iki. Saben dinane kowe mung kepengin awor lawan aku. Heeh. Nanging kowe kudu eling. Aku kuwi wong lanang. Tanggung jawabku kudu bisa nyukupi marang keluarga. Ora kurang-kurang anggonku budidaya. Golek gawean sekirane ing bisuke uripmu bisa mulya. Nanging pangapurane sing gedhe. Lamun to nganti seprene, aku durung entuk gawean sing gumathok. Dadi anggone sampean lunga ngopi mau ora teges. Nglalekke aku ora nang ngarep takon bab pagawean. Bot-bote kanggo mulyakno uripmu ing bisuke lan Dadi aku anak-anakmu. tiwas sujono lho, Kang. Pikiranku sing ora-ora. Kok senggo aku gandeng karo wong wadon liya. Yo kek wis ra tresno. Ora kaya ngono ki. Aku kuwi mawas. Ana ing desa Dengkek iki uripku yo keserakat, prasasat gendong jagat. Saya-saya kok aku duweni wong wadon liya. Ora mungguh yo ora pas. Ya wis yen ngono aku jaluk pangapura ya, Bang. Lamun kau wektu dina iki mau aku sujono kalawan sampeyan. Ngertenono. Tresnaku mung sawiji, mung kanggo bojoku Nuranti. Tenan ya, Bang. Ora bakal luntur, malah kapara kegawa nganti tumekaning pati. Pancen kaya ngono sing tak jaluk. Mergo tresno banget aku kalawan sampeyan. Sampeyan minta ibaratno nyawasan. Lamun sampeyan ninggal aku tanpa bawa pangurip jagat desa. Matur nuwun banget. Mula kanthi kuwi aja kendhat anggon tresna kalawan aku. Senajan to dina iki aku durung bisa mulyakno kalawan kowe, aku bakal bisa. Ora kan dijawab ya mana. Iki wis wayah wengi. Wayah yo sepi. Aku wis mikir. Ya ngono contoh iki sebenarnya karo aku. Kowe lah aku pengen latih. Yen sampeyan sempat
Engko centone awake dhewe kuwi digawe saka gedhek. Gedhe ki ana sing bolong. Engko yen diinceng cilaka. Ya wis tak patenane luwih dhisik. Wis mati. Ayo ayo ngene. Ranti rono. Dheweke turu awor aku ning sisihku. Arep tak rangkul wae kok rono nganti bablah. Mbok menawa ning mburi. Coba tak golekane. Iki. Wow! Tulung! Tulang-tulung iki mutah piye kok? Lah muta-muta kok senggo aku iki masuk angin apa piye? Lah apa kok tulang-tulung iki? Lah iya. Cilaka lek. Pedhus ilang, Ora. ITM ilang. Ora. Lah terus ana apa to? Bojoku ilang. Aku ngawur ae. Bojo kok ilang iki lho. Ono. Ayo kelone awur kowe. Aku dhewe ora ngerti lek. Iki mau lagi wae turu awor aku. Ya, Lu arep tak rangkul kok rono ning sisih. aku ngerti. Nanti lah. Ya, neguri kali. Ning mburi. Ya. Tak goleki ora ono. Kayak nang warung golek autan. Ora. Burung ana autan. Iki wis wayah wengi. Warung kae padha tutup. Lah terus bojomu iki nang. Yo rewang-rewang ono aku lek. Golek ono bojoku Ranti. Ah, goleki lek. Iki. Oh bojo nganti ilang iki. Bengi-bengi. Aku ngerti Pak, gedhek Iya. gedhek guri kok jebol. Gedhek guri Ya jebol. ngono dicolong lek. Salah. Dijugel. Kok iki salah jebol. Thank you.
Dalah. Wong telu ta iki? Papat. Walang kok tak balik goleki rono. Ono. Kabeh para bebau. Raga Makarya. Iki Stisan Jata. Lumaksana magita-gita. Tadya! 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 Aja wedi kangelan. Digoleki. Jajal ta ono. Pikir-pikir watu. Tangi ya? Emak Kang, enakne dhuwur. Enak, Eca. Kakang Susanto. Trek. Loh, bojoku kok ngalah. Bojomu ngaleh saka rumasamu. Sing bojomu sapa? Wis sapa? Loh, kan dudu Kakang Susanto. Dudu. Lah sapa? Maling kondang. Maling kondang. Joko Lodang. Kowe maling? Iya. Lho lumrahe maling kira nyolong duit, nyolong motor. Bener. Iki kowe nyolong kok wong wedok. Aku arep nyolong bondo donya, aku ngerti kowe kelonan karo bojomu, aku ingin. Apa iku? Aku pengen lho. Pengen. Ngerti kelonan nek. Wah. Sek. Bilang. Iku colong apa? Sego ah. Mateni wong. Lu nyolong kok sego ora bondo donya. Sing bodho iki dudu aku, Lah kene. sing bodho iki kowe. Lho kok iso aku? Anek maling kok nyolong wedokan. Lho, nyolong aku panganan, Nyolong panganan wareg. pangan wareg marai gizi. Beda nek kowe Kene. nyolong wedokan, Yo goblok. dipangan marai lemes. Goblok kowe. Nyolong wedokan. Panganan iki yo vitamin lho. Iya, Heh. aku roh iki vitamin. Lah iya. Ning ora marai sehat, Ora mesti piye? marai kesel. Sing ngomong sapa? Sing ngomong aku atik. Beda nek aku. Ya. Mangan sombel iku nek ora wedokan ya bondo donya masuk mbok pangan apane. Alah ya kok. Kowe nyolong dondo. Kok apa? Tuku beras. Beras terus Lu dipasak dimasak dadi sego. lah iya. Timbang tuku bondo, tuku beras dadak masak.
nyolong sego ora usah masak langsung dipangan. Ngono ya? Iya. Malah kok pangan bener. Lah, Iya. Digure kok pangan dicok. tak totoy nyawa arep bocor ora iso. Ana wong ora? Lah nyolong konangan. Konangan. Heeh. Lah nyolong konangan pasar kuwi. Santai. Ono eleke warga ditutupi. Lah iki Ono wong tapi aku dijotosi. Kalau di sopan sithik, wong tekan kene kok aku goyak lapo. Lho wong ngoyak bulan nuran kon sopan piye? Bulan nuran apa? Maling. Paling Ya, kasih colok. dudu bondo donya nanging wong wedok. Aneh iki, Cok. Ora umum. Ora umum. Umume wong nyolongi TV, TV motor, sepeda apa? malinge kurang ajar jan. Mari wedoan Aku iku. kecekel ngodian tak idak-idak. Lho, Kowe apa roh maling liwat kene mang? eroh. Lah, Di. Ngono. Ya, Cok. Kan ngono kowe minggir tak oyahe. Minggir si Iki sapa? Lah sing maling kancaku rek. Lho. Berarti kowe komplotane maling. Oh, itu gale ini gila. Lah ya Lah apa kowe? malinge gorene cekele. Kowe cekel iki. Gila.